Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channel Nining Cah. Ki mau aku ngapeli tukang tahu petis. Ki lokasine ning Sumbersari itu. Ki nek sangka ki apa SD apa TK ki? Ki nek sangka TK wi kidule selatan. Nggone ning kene iki. Pinggir jalan raya. Jadi mau aku pengen rene ki cah jadi pemuda perintis. Wes berapa bulan ki? Baru 3 bulan. Penak usaha dhewe apa melak wong? Dah belo. Jadi nek usaha dhewe prei sak karepmu, mlebu sak karepmu ya. Iki petese. Bulik-bulik. Iki manis apa pedes apa piye? Berarti kudu dikletusi lombok ya. Lah iki motivasine pengen bakulan ngene iki apa? Piye to? Motivasine maksudnya pengen piye? Pengen usaha dhewe apa? Jelas pengen usaha dhewe. Aku mbiyen yo ngono. Dadi aku mbiyen yo ngono. Aku mbiyen marung pertama kali tahu awet buka sampai tutup ekor wong loro tok. Sukses, jadi wong bebet jalan ki angel cah. Jadi ora kudu yon oso lang kan depan belakang. Jadi wong bebet jalan ki angel. Piye? Iya, jadi golek pelanggan ki angel ora instan. Jadi yang pertama wong bakulani mentalmu kuat ora ngono. Nek gak kuat yo sesasi kukut. Lah kok iso bertahan sampai pelanggan loro kok iso bertahan sampai saiki ku. Yo aku belajar. Jadi piye ya prei pelanggan ki nyaman, piye prei apa iki produkku ki iso piye yo disenengi pelanggan. Jadi aku belajar. Jadi ketika wis dikomplain ojo cilik atimu. Tapi kudu belajar. Jadi apa sing kudu mbok benahi ngono. Ketika kadang kan enek to sing wong komplain, "Mas kurang ini." Kurangnya tapi kadang enek sing apa lara ati nek dikomen. Heeh. Tahu gak di komen pelanggan ngono? Selama 3 bulan ki. Jadi mbok terima ya. Masukannya diterima. Gak apa-apa. Aku mbiyen yo jadi modalku cuma 500.000 cah. Modalku mbiyen warung pertama 500.000. Tapi tak tukokno minuman tok. Minuman saset ki lho. Dan ketika wis balik modal sithik-sithik ditambahi dagangane, Jadi semua itu proses. Uga kudu modale akeh ora. Ngono. Lagi biyen pabrik iki, karyawan pabrik. Lah masih apa biyen? Serabutan. Omahe yo ndek Mas Toto. Oh, perapatan Boto. Ande gule. Ki jule. Ngarepe madhep ngalor. Karo servis
anu toh, servis kulkas toh. Iya. Wah, Apa nek omah ke? ono kadile, saya gak ketok soalnya hujan itu sampai kan tingkat gede. Kulone ya. Kulone tingkat, kulone servis. Jadi wong-wong sing ngidam-ngidam tahu petis wi rene cah sing kaya wong Bragung, wong Tulung, wong Duren. Wi kirane bengi-bengi sampai jam piro, Mas? Jam 9 malam, Terus awete jam 3 sore. cepet yo. Waktunya ya Nyapa gak sampai bengi? soalnya di atas jam Sepi, 11. Bos. Ini kan mbak kuno kuwi yang bengi. Masa yo mas-mas iki yo wis kukut nek jam 9 di atas. Songo kelas 10 gotok. Rata-rata jualan di sini jam 9 ke atas. Tapi nasi yang daerah Puskesmas kurang lebih jam 10 malam. Jam 10 malam. Kalau sini jam 9 wis Tapi sebelum jogrok ning kene iki ning ndi? daerah Perjo pertama kali. Waktu anak dalam Limut Jati, ada acara Limut Jati. Pertama kali Kayak berarti anu, apa jenenge enek tarikane ya, Ge? mana no, tiap hari. Uang Nah, pajak. 2000 juga enak, 2000. Ya lumayan ya rame wong kono. Jadi wong saya ini ngono wis ta. Pertama mental, kedua modal. Modal iki kudu. Modal iki harus. Lah terus piye ya? Gak kelompo terus ya. Utang. Gon. Kan nenek Mbah Ri. Mbah Ri. Saiki iki tenang ae, nek Mbah Ri solusine. Bali ini Dari iki gampang nek utang iki gampang. Mbah Ri Telagan iki lho, Cah. Bali namanya kuwi lho. Tapi kudu yakin iso. Nyatane aku yo iso lho. Aku dhewe lho. Kok iso, Dik? Ngawur ora iso balekno wae. Aku biyen bar rondo kedua iki tanggunganku malah loro. Sasi. Tanggungan Mbah Ri Tapi alhamdulillah sih. iso. Kuwi urung liya-liyane, urung blonjo, urung apa jenenge? Wifi, urung arisan, urung ala sembalang kalir. Lama berapa bulan? Apa nih? Tanggungan. Sing pertama 18 bulan. Setahun luwih. Sing kedua 2 tahun. Ki sing pertama wis bar. Sing kedua karek setahun pendak iki tak ngunggah omah rek. Ki celeng aku dhewe 30. Jadi usaha warung itu kan 30 sangka apa ya cara mono batine warung tok. Selama berapa tahun? Selama aku rondo kedua kayak anu buka ning omah kae. Oh, belum sing ning ngarep ora ndek celengan. Selama marung ning nguri sedilut we. Terkadang anu wong tuwek wi ngopi sak cingkir duwe 50 ra gelem disyukuri. Lah ngono yo kebangetan. Saya wis kebangetan. Loh, tapi kan yo aku malah seneng to. Bukane ngono. Lah kuwi asline yo niat. Kok bisa tinggal duit 50.000. niat kayak Loh, tapi seneng loh, warung ki seneng kadang iki wis Mbak gak usah susuk ngono. Yo, wis kan Wis Mbak gak usah susuk. tapi ke omah kan kadang wis disiapno. Jadi aku tak ngopi sak cingkir, aku ning kono ki kan bukan bayaran sakno bareng. kuwi ora ngono. Kuwi lihat baru kopi sak cingkir duwite ya ketak. Wah, aku tak kok iso ngono. Zaman ning warung ning ngarep iya tepone 2 piring, ese 2 piring duwe 100. Tapi tau karepe karep gak mulai lho. Tapi nganu ya jarang ya nek wong lanang paling gak mungkin ya
Saiki nek wong lanang bakul dia mbak iya Mas. Dia teh kita lah ngopi kok iso. Golene susu sampai tobat. Gak mungkin. Mesti kebanyakan Mesti nyusui ya. wong edok. Nah, lah kudune nek pengen maju yo kudu elek. Nah, kuwi sing susah. Iki cukup ora dibayari tok ngono lho. Aku jenenge ning kerja ke pengen bakul anu. Tapi males usung-usunge aku. Lontong wi lho. Kowe nek iki kerja kudu apa nyewa nggo tapi barang iki ngono. Iya. Males usung-usunge tapi. Coba kan sing mbok kan barang mateng tok. Mana kali nonton itu? Kalau nang tok. Tapi ngono kae lho, be ya urung apa-apa wis dipathok ing nggon, wis dipathok ing nggon. Kadang ini saka awet saka apa? Awet tanggal 1 kae bulan terus 10 11 ya. Kuwi kudu ndang golek nggo nang iki. Iya kae wis dipathoki apa kae darat. Grafinya Rumput Jepang wi lho. oh nang mepet wis gak bagian, malah oleh nggon tapi lho warang ya wong. Aku tanggal 1 kae 150. Peh. Kuwi urung pajeke ya, Oh pajeke. tapi pajeke murah. Iki penghasilan bersihnya piro? Dari tahu iki. Rata-rata. Bersih apa kotor? Bersih. Yo gak mesti lho yo. Jadi anu ya, bagi hasil karo Mase. Udah sak papan itu kok gak ketemu satu. Motor itu sisa sampai kan. Cuma dua temen. Ya kan kepotong modal. Kuwi entek kabeh. Wong bakul ki sing penting kudu iso ngelola dhuwit. Nek gak iso ngelola, lah ora balik modalmu. Lo barang itu tok lho, saya kira. Iya. Sekitar 500. Kamu yang beli, Dek? Tahu. Iya toh. Mana sing ngomong? Jadi ngono lor. Ki berhubung suasana wis maghrib itu, kita WC vlog. Besok kita cari insya Allah anu cah aku tak ning ngene Pak Didik tapi mbuh kapan sik rencana sik wong sibuk itu. Kita tutup dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.